rabbal alamin. Atani atin min indi rabbi azza wa jalla faqal man shalla alaika min ummatika sholatan kataballahu lahu biha asra hasanat. Atani nekani ning ingsun sapa atin malaikat ya min indi rabbi saking sandinge pangeran azza wa jalla. Ini pangeran ingsun tegese Allah taala. Jadi keistimewaane Kanjeng Nabi neh ku tahu ditekani malaikat sing tujuane aweh kabar dhateng Kanjeng Nabi ya. Malaikat diutus Gusti Allah paring kabar maring Kanjeng Nabi. Lah habare piye faqala man shalla alaika min ummatika sholatan kataballahu biha asra hasanat. Man utawi sapane wong sholat kang iku maca sholawat ya man alaika ing atase sira min ummatika saking umat ira sholatan kelawan sak sholawatan kataba mongko nyatet sapa Allah Gusti Allah lahu kedue man biha kelawan sholawat asra hasanatin ing 10 kebaikan. Jadi malaikat iku diutus Gusti Allah paring kabar datang Kanjeng Nabi diutus ngandani umate he Muhammad kandhani umatem sapa wong dari golongan umatem kok gelem maca sholawat sak sholawatan pitok ae sekali saja tegese Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad ping pisan mongko bakal dibales karo Gusti Allah kanthi 10 kebaikan. 10 kebaikan. Wa maha anhu asra sayiat lan nglebur ya apa sholawat anhu saking man asra sayiatin ing 10 keelekan di samping Gusti Allah paring 10 kebaikan yang nglebur 10 kesalahan-kesalahane awake dhewe ya. Wa rafa'alan ngangkat sinten Allah lahu kedue man asra darajatin ing 10 derajat. Wa dan lan nolak sinten Allah alihi ing atase man mislaha ing sepadane mang. Rawahu Ahmad an Abi Thalha. Dadi keistimewaane umat Kanjeng Nabi maca sholawat sak sholawatan nae untuk ganjaran 10 keapian. Nglebur dosa ping 10 ya, lebur keburukan-keburukan sing awake dilakoni kanthi 10 tikelan. Ngangkat derajate kanthi 10 derajat tikelan. Iku keistimewaane umat Kanjeng Nabi. Lah maca selawat iku ya ora usah dawa-dawa. Nah, dawa-dawa ndak keselen. Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sholli ala sayyidina Muhammad wa sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. Wonten sing ngendikano nak uripe kepengin ayem. Ya, uripe kepengin ayem ora ketang rapatek di dhuwit umpamane. Ya ana sing ngendikano nak gelem maca sholawat iki ping sakmene ora bakal kesepen dhuwit ya ana. Macam-macam pendapate sing wis tau praktek-praktek iku ya. Ana sing 1000 gelem maca ping 1000. Mongko ora bakal kesepen dhuwit sedina ping 1000. Bahaya Anwar sing ngendikan ya Bahaya Anwar Lirboyo ya. Pokoke sesepuh Lirboyo tau ngendikan ngono ping 1000 ora bakal kesepen dhuwit. Ana sing ngendikano 313 nak uripem kepengin ayem awak sehat bojo sehat
anak sehat maca sholawat ping 313 mendina. Mendina tapi ya istiqomah sih. Urip ayem, awak sehat, anak yo sehat, bojo yo sehat. Ping 313. Alhamdulillah, nek sing 313 iku tak praktekno dhewe tak. Nek sing 1000 urung tau. 313 iku wis tak praktekno dhewe pancen yo maknyes tenan maksudnya. Artinya ya alhamdulillah cara lara ya lara wajare menungso. Cara bocah iku lara ya wajare lara lah, panas. Ora ngajek nemen lah alhamdulillah. Atuhibbu ayyalina qalbu. Maca selawat ping 313 iki mok seji lho ora setengah jam. Umpama selawat Muhammad terus setengah jam. Ya ora kudu mbek sila, Bang. Artinya ora kudu mbek sila, awake dhewe ning ndi wae iso maca selawat. Dalam kondisi apapun, lagi apapun iso maca selawat, cek ning warung kopi, cek lagi jagung-jagung karo bojo diselak karo maca selawat ya iso. Ora kudu ambek sila. Iku keistimewaane maca selawat. Mbok lakokno model nganggo lagu piye wae ya tetep dadi. Mbok lakokno nganggo koplo, mbok lakokno nganggo apa tetep dadi. Ya tetep tok ganjaran, mok cuma gak sopan ngono wae lah lati. Selawat kok lati lakokno koplo kan ngono. Ya tok ganjaran, cuma kurang sopan. Keistimewaane selawat itu udah kono. Jadi dimanapun kita berada dalam kondisi apapun iso maca selawat. Beda dengan ibadah-ibadah yang lain kan. Atuhibbu ayyalina qalbuk. Ana ta demen sapa sira? Ayyalina ing yen to ayem. Ya. Ayyalina ing yen to ayem lembut apa kalbuka ati ira. Lembut iki ya ayem. Wa tudrika lan den kabulake apa hajatuka hajat ira. Wa tudrika lan terkabul apa hajatuka hajat ira. Ketemu ya terkabul apa hajatuka hajat ira. Kamu seneng to ora duwe ati lembut, duwe ati sing sabar, duwe ati sing jembar. Awakmu ya seneng to ora umpama di hajat dikabulno karo Gusti Allah. Iki ana pertanyaan. Mergo hadis iki muncul iku ketika ada sahabat sing takok ning Kanjeng Nabi. Sahabat takok ning Kanjeng Nabi, "Ya Rasul, aku dadi wong iki kok gak kenekan Nabi." Dadi wong kok gak kenekan. Angger dik kandhani ya sulit menerima usulan pendapat orang lain. Nek ora ngono gampang emosi. Dik-sidik emosi Kanjeng Nabi. Kula niki pripun? Akhire Kanjeng Nabi jawab, "Irham. Irham welaso sira al yatima ing anak yatim. Wamsah lan ngusapa sira rasahu ing sirahe anak yatim. Wa at'im lan aweya mangan sirahu ing anak yatim minta amika saking panganan ira. Yalin mongko bakal lembut apa kalbuka ati ira. Watudriku lan bakal terkabul apa hajatuka hajat ira." Rawahu Tabrani an Abi Darda. Jadi nek awakmu kepengin ati lembut ya, gak gampang emosian. Kepengin hajatem dikabulno karo Gusti Allah, dipethukno karo Gusti Allah. Hajatem kepengin dipethukno karo Gusti Allah ateges terkabul. Awakmu siji irhamil yatim. Sayango karo anak yatim.
sayango karo anak yatim. Wamsah ra'sah ngusapo sirahe anak yatim. Jadi sayang ku yo nek ora di dhuwit ya cukup sayang, cukup seneng karo anak yatim ngono wae lah. Lah nek di dhuwit ya nyangoni lah mbuh 5.000, mbuh 10.000 ambek ngusap sirahe anak yatim. Nyangoni anak yatim kok iku ora kok hanya sekedar nyangoni maksudnya ambek tegese ambek ngusap sirahe anak yatim sing ya ngusap sirahe anak yatim wa atimhu min ta'amika masak rondo enak ya dikei anak yatim. Jadi ora kok mangan anak awake panganan anak yatim sisane awake dhewe ora. Tegese minta amik iku tegese makanan yang terenak sing sampean makan. Ya, panganan sing paling enak sing mbok pangan dina iki. Ya. Mane masak rawon lah. Iki masak rawon. Kayak sakopokan. Seperti itu. Fa'at imhum min ta'amik. Ora kok ana wis iso lagi mbok kekno. Yalin qalbuka wa tudrika hajatuka. Mongko atine bakal dadi ati sing lembut, hajatem bakal dipethukno karo Gusti Allah, bakal dikabulno karo Gusti Allah. Wong kadang enggak kok. Ngekek anak yatim koyo ngekeki wong ngemis, langsung dikekno. Enggak. Ora kepengin untuk keutamaane nyantuni anak yatim iku ora. Dadi nyantuni anak yatim terta kramane ya ya Allah Gusti demek sirahe ambek didongakno. Ambek didongakno ya ambek njaluk donga. Ha iku. Ku nyantuni anak yatim. Ora kok tambah wah saiki tambah koyo ngekeki wong kuli kowe. Nduk. Nara ngono kelompok ro jejer-jejer sitok kok dipamer tambah melasi wong. Yo wis tinggal mboke pake tambah dikei welas. Bocah yatim ora tinggal mboke karo pake. Yatim piatu iki. Ana sing tinggal mboke, ana sing tinggal pake, ana sing tinggal mboke pake. Lho kok tambah dikei welas dijejer-jejer. Jejer dikei welas ning ngarep. Ora sepakat blas wae aku. Nah niat ya diterone omah ngono wae lah ya. Nah niat ngekeki diterone omah senajan iku apa ujungine butuh dokumentasi ya hidup foto ning omah ngono wae lah aja dijejer-jejer melasi wong. Melasi wong wis welas digawe welas. Repot wis saiki. Hanya sekedar alasannya pengen dokumentasi dan sebagainya. Dokumentasi apakah ya terus perlu digawe sak welas-welase ngono ya. Juwejerno iku lak wong welas. Bocah juwejer nang ngarep apa nang panggung delok wong akeh. Wah. Lah iku umpama mboke sing mati, bapake sing urip. Bapake ndelok. Bapake ndelok. Nek wong tuwa normal kan tetep welas, Mas anakku. Tetep ngedeg lah hatine wong tuwa ya. Hatine wong tuwa tetep ngedeg nek normal ya, bapak normal ya, tombok normal. Nah, ora normal ya tambah bangga. Nah, anakku kok dijejer-jejer ning ngarep. Mulasi wong. Wis ini kan ngono. Ora sepakat blas juga sini. Dengan alasan apapun lah. Dengan alasan apapun dan menggunakan dasar apapun lah. Wis ora sepakat aku. Mulane aku ono santunan anak yatim dijejer-jejer kok undang ora arah kudu teko. Udah arah teko. Apa? Melas. Artinya itu melas ya Allah. Apakah tidak ada cara yang lain kira-kira sing uga ndadekno mentalnya anak tersebut itu down. Sing iso ora kira-kira sing ndadekno bocah iku ora cilik ati. Gak ngasara derajate bocah iku kira-kira. Cara yang lain apa ora ana. Mau hanya sekedar nuruti dokumentasi apa. Dokumentasi nek kepengin ana buktine lha dipotone omah jebres sitok. Nah wis bar. Ora perlu dijejer-jejer nek ngono polae.
wis 11 tambah 11 nang ngarep wong akeh. Wis blah untuk undang anak ya model kaya piye ora kudu. Ya Allah. 11 tambah 13. Repot wong saiki. Ittaqillah haitsuma kunta wa adbi sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nas bi khuluqin hasanin rawahu Tabrani an Abidar. Ittaqillah takwa sira kabeh Allah ing Gusti Allah haitsuma kunta ing dalem digone awakmu posisi di mana saja awake dhewe iku kon apa iku jenenge kon tetep dalam keadaan takwa kalian Allah. Imtisalul awamir wastinabun nawahi. Ya, dimanapun ada kon tetep kon eling Gusti Allah. Nah eling Gusti Allah insyaallah ya nglakoni perintah Gusti Allah, ngedoi larangane Allah taala. Anane wong ku nglakoni larangane Allah taala iku berarti pas pada saat iku dhek iku mau lali karo pangeran. Lali karo pangeran. Wa adbi sayyi'atal hasanata tamhuha. Kon ngetut ngureni perkara sing elek ditut ngureni kanthi perkara sing apik. Lah iku iso nglebur perkara sing elek. Dadi asale bareng pamane bar misae wong bar misae wong wae ya. Bar misae wong njaluk sepura terus astagfirullahaladzim. Lah iku sakal langsung lebur. Sakal langsung lebur. Artinya dosa kita langsung dihapus. Jadi awake bareng ngakoni kesalahan kok cukup dengan membaca istighfar awake dhewe nagake maca istighfar mongko tamhuha kelebur kok kesalahan niku berhubungan dengan manusia awake dhewe nang njaluk sepura terus maca istighfar langsung kelebur gak usah suwe-suwe gak usah ngenteni bodo ngenteni bodo malah ketungkol malah akeh tambah akeh lali wong kadang hari-hari biasa kamu njaluk sepura isin hari-hari biasa itu ngenteni bodoh lah. Barang bodoh ora kepethuk tinggal mudi. Barang wis bar bodoh apa njaluk sepura wis isin. Wah iki repot iki. Padahal bodoh iku sak wulan. Zaman biyen bodoh awake dhewe lak seminggu. Wong luyur bengi gedene seminggu jeh ana. Lah saiki bodoh rong dina, telung dina wis belas ora ana wong. Sedina wis belas ora ana wong luyur saiki. Lah iku mestine kudu dipertahanno. Saiki gak abotne warung kopine daripada unjung bodo. Padahal bodo umpamane unjung bodo iku awake dhewe paling suwengi umpamane. Ning ngono tuwa-tuwa tok. Sing diguru ning ngene guru-gurune tok ning ngene apa iku jenenge dulur-dulure tok seminggu iku wis buntas asine. Seminggu wis buntas. Tapi wongku piye ya? Kok ora gelem? Karena ya rumangsa ora didosa iku menawa. Menawa rumangsa ora didosa. Nek daerah kidulan ije posisi kaya daerah awake dhewe pas nalikane cilik, Bang. Nah, daerah kidulan. Daerah awake dhewe nalikane cilik kan seminggu, gedene seminggu kan angger bengi aja ana wong luyur. Bahkan nek sing wong temen kan sampai sak wulan bahkan. Nah, zaman cilikane awake dhewe. Lah saiki gak. Nah, daerah kidulan, daerah Magetan, Ponorogo, itu gedene seminggu jeh rame tamu. Wah kira-kira nak sing tamune akeh tambah nyewa terop barang, Bang. Ana terop tenan iku, ana terop ngarep omah lho kok digawe terop sitok. Nanti kira-kira tamune akeh. Iya. Tamune akeh duweke ya tambah ngetokno akeh. Lah piye wong anggere ana bocah apa ku jenenge wong adek nggo bocah mesti disangoni nek ning daerah kidulan. Daerah kidulan mbuh 2000, mbuh 1000, mbuh 2000, mbuh 5000 mesti. Jadi semakin tamu akeh, semakin sedia sangu akeh. Kuwi daerah kidulan. Daerah kene ku asline gak. Paling penak daerah kene. Ngono wis mbah umpama digawe ngono ya ra meneh wae. Dadi cilik soal ngene gede ra meneh. Semakin ya apa iku sikile tokoh ya ditokohkan ning daerah kidul. Wah, sediane duit recehan berubah. Duit recehan bro. Oh gedene seminggu jen ditamu. Nah, daerah kidulan.
Wa khaliqin nas bi khuluqin hasanin, dan bergaulah dengan manusia yang memiliki akhlak yang baik, atau kita bergaul dengan akhlak yang baik. Wis pokoke ning tingkon awake dhewe karo menungsa ya kon berhubungan karo sing kanthi berhubungan sing apik, senajan wonge iku mau ora apik. Awake dhewe dituntut tetep kon apik. Wa khaliqin nas bi khuluqin hasanin. Lah nek ngapiki wong sing apik karo awake dhewe iki gampang, tapi ngapiki wong sing gak apik karo awake dhewe iki sing abot. Mulane ade dituntut awakmu takwa ya wa khaliqin nas bi khuluqin hasanin. Khaliqin nas bi khuluqin hasanin. Wong santri kadang ora iso nglakoni. Apa iki wa khaliqin nas bi khuluqin hasanin? Apa meneh santri yang wis rumoso santri iso, rumangsa iso. Rumangsa iso. Utawa sithik akeh diceluk Pak Ustaz mlakune wis gila lho tok tanggane ora gelem takok tok kancane moh nyapa lha iki santri model piye iki ngaji salah kaprah ya ngene iki lho maksude iku ngaji salah kaprah iku ya ngene iki artinya masalah panggilan awake dhewe dipanggil atau ditokohkan iku ora masalah mereka kan ngono masalah mereka. Tak masalah awake dhewe iki ketika wa khaliqin nas bi khuluqin hasanin, kita mempunyai pangkat derajat apapun dan sebesar apapun dan setinggi apapun, awake dhewe tetep dituntut wa khaliqin nas bi khuluqin hasanin. Nah, masalah ki pangkatem nang kono diceluk Pak Ustaz, terus diceluk petinggi atau diceluk pamong atau diceluk pengurus takmir masjid dan sebagainya, itu urusan pangkat. Urusan pangkat. Tapi nak masalah wa khaliqin nas bi khuluqin hasanin, awakmu pangkate sak dhuwur apapun, setinggi apapun, sesepuh apapun disepuhkan umpamane, tetap dituntut untuk wa khaliqin nas bi khuluqin hasanin. Mulane khaliqin nas bi khuluqin hasanin. Mulane kadang aku salut nak ana kiai nang biasa karo wong kiai ini biasa karo wong, guyang-guyu karo wong, petuk wong guyang-guyu ngono aku salut to. Salut aku. Kok iso ya? Iki kok iso ya. Kok iso ya. Nah kiai kene iso-iso ngono sekelas kiai gedhe ya. Sekelas kiai gedhe munggah panggung ya. Kelas awake dhewe daerah Jatirogo Senori Bangilan ngene iki. Senori Bangilan iku sing biasa karo wong iku ya sak ngertiku ya. Iku ya Gus Aminata iku biasa karo wong. Petuk wong iku sampe iki. Mbok tamoni iku ya arek ngongkon santrine ya ora suguh wedang dhewe. Lho. Santrine yang ngetokno terus disuguh-suguhno dhewe. Iku sampe ya Allah. Kiai kok ijo ono kiai model ngene iki. Salut aku. Kiai gede tapi di pandangan awake dhewe seperti orang biasa. Justru awake dhewe kita tambah sungkan. Ya. Macak koyo wong biasa. Semrawung biasa. Artinya dengan menggunakan adab seperti kita-kita. Kita dituntut untuk beradab. Cara gampangane. Ndek yo kemudian mempraktekkan cara beradab. Salutku ngono, gampangane ngono. Dia marahi santri, "Nih ayo beradab sing apik." Tapi dia hanya enggak sekadar omong. Iku praktek betul wa khaliqin nas bi khuluqin hasanin. Nak kelas kiai abot Bang niku. Hanya cara sing iso praktek wa khaliqin nas bi khuluqin hasanin. Iku jarang banget lah. Semrawung kati semrawung sing apik iku jarang banget. Rata-rata ya wis rumoso gila-gila ngono ya. Kemudian harus nganggo serban jubah. Wah, masya tok tanggane kadang ra roh. Mata kok iki sing repot iki. Lah terus ajaran wa khaliqin nas bi khuluqin hasanin iki piye kan. Lah keri gampangane. Padahal itu nek awakmu kepengin dadi wong sing takwa, kepengin dadi apa jenenge wong sing takwa ya
dimanapun kita berada harus tetap dalam keadaan takwa. Wa adwi sayyi'atal hasanata tuha wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. Tapi apa? Nah, wa adwi sayyi'atal hasanata tamhu iki apa dhewe iso. Kok gak ada rasa gengsi, enggak ujung-ujungnya gak ada gengsi lah ya. Nah, gak ada gengsi dan sebagainya. Tapi nak wa khaliqin nas bi khuluqin hasan ini kita ada gengsi iki. Lah perkara gengsi iki sing dadekno menungso iki abot nglakoni. Pemenah nek diceluk kiai, diceluk Gus dan sebagainya. Wah. Repot iki. Padahal Gus saiki iki gus-gusan ra karu-karuan. Ora bapake ora dijasa apa-apa, ora tinggal-tinggalan apa-apa. Gak iso gawe apa-apa celukane Gus. Lah nek biyen gak. Celukane Gus iku minimal anak kiai di pondok. Anak kiai sing duwe yayasan madrasah celuk Gus. Saiki bapake ora di apa-apa, trimo imam mushola, imam masjid dan sebagainya. Celukane Gus. Lah iki ngrusak tatanan agama ya model-model ngene iki. Wakhaliqin nas bi khuluqin hasan. Kok akhire dadekno merong sombong. Wong mergo ora panggonane dipanggok-panggokno. Tapi nak wong wis panggonane pancen wis sudah layak dipanggil Gus umpamane. Dadi layak dipanggil Pak Ustaz. Dia ora bakal sombong. Pancen wis layak. Bahkan dia merasa bahwa biasa. Wong pancen ya layak kan ngono. Gak rumoso sombong, tapi nak Gus daden-daden kok Gus ya sombong ya awet-awet lagu gawe lagi lho. Apa coplok dase. Ya Gusti. Repot saiki. Rusak tatanan agama iki termasuk salah sijine ya ora mapakno ning gone panggonan sing kudune dipapakno kan ngono. Wa khaliqin nas bi khuluqin hasanin. Ittaqillaha wala tahqiranna minal ma'rufi syai'an qala wallahu a'lam.